sedang dulur Limas manjunipun wonten Kodang Kuning dipinakani sesarengan manunggal reksa budaya wonten Ilsa Purwita Audio matur sembah nuwun wonten Diajeng Ayu Mer Octavia Waning omah wis ora krasa sorry deluyuran angge isi tas saya moben miterangku ngiteri arang rasa esok aban nganti wengi liya kang nyayang kleyang tak sawang mencot ning ngepat gajang ngeridi saka kadewe sarwi ngene dhewe kali besok ngenteni to Mas gayang digarap gagrak tayub tulung agungan Kodang Kuning wis dipinakani.